Laras Mas Sunarto Pananda Peleman Gemolong Mas Sunarto Mbak Fitri Sutarti Pak Sukiman Mr. Renji Mas Dodi Setiawan Pak Paijo Mas Irwan Mas Putroku Sanmala Mas Hafiz
Delok tenan muda laras. Nggih. Lanjut nggih Pakde. Nggih monggo. Katresnane iramoyo tinampi ning lara sriune. Lara sriune. Sanadyan wekasanira ya bersama karyawan Jakep Muda laras makarya wonten Berco Kidaraja pojok Mejegedang Karanganyar. Ganti ya Bu ya. Senadyan to ora misra tandha mata sing tak tampa senadyan amung sepele lebokno wong ayu yo kaya rembulan lung aku hamadani wanci dalu kaya tumetes sing banyu ngademake tondo moto mertandani hati tresno nadyan hati gawe gelo mung nyatane mung katone moto opah tak simpen ana kamarku dadi suwe monggo Mas MC katur sumangga. Matur gangeng. Monggo Mas Yanto hit wagian, Mas Gogok, Mas Santo, Mas Melong, Mas Blendok, Sugeng Laras. Monggo Pak Mariono. Sinau Mbak Anggur belajar seraginan. Ayo Pak Margun masuk Diparani ngoyo-oyo jarene kok wis mangkat lunga dienteni ngoyo
dolan abot-abote nusul sliramu. Lah iya. Joku tak tinggal teko kene kono mung Eni karo Cebret. Apik kene kok. Bareng semput pamangian nyatane jono atine nganti wektu bepisahan nyatane Ayo Mas Yanto goyang yuk. Iki mau ngene Mas Diledek. Nggih, pripun Pak Marko? Kowe MC ku kudu kenalne diri, mau ibu-ibu teko. MC-ne kok ngendi ngomong. Oh wis. Pun. Sunar Diledek ngoten pun. Pun. Ngene Mas Songki, iki Mbak Anggun kan jek bingung. Saginane kan ya rada angel mergo ya ditanjakne medley ning cape gunung. Bisa mboten? Bisa. Nah. Niki King Tulungagung ibu-ibu sedaya nggih, kula kenalne. Oh nggih, ugi Pak Suroto sing njaluk cabe gunung, pelok barang isan, rong gong. Oper Mbak Anggun. Bareng semput pamanggian nyatane jono atine nganti wektu bepisahan nyatane jur tambah tresnane. Oper Mbak Anggun. Monggo Mas Yanto hik wagian gentungan sugeng laras. Eji kagem Pak Suroto ingkang wonten Jakarta. Wonten dalu kalenggahan bening mirsani lewat live streaming. Sumangga panyuwun panjenengan capek gunung sampun kula aturaken sarekan muga laras. Yo yo yo. Iya. Kejaman berjuang njur kelingan anak-anak biyen
bocah ayu anggun. Dalem, Pak. Iki bapakmu ya ngrungokne, mula diapik-apik. Kurang dhuwur sithik angkatamu. Lah biasane slendro, Pak. Mula iki pelok barange angkatan dhuwur, bapakmu ngrungokne sliramu. Do laras janela Mbak Anggun sindene calon mantune Pak Bayan Kanten. Monggo Mas Roto sugeng laras. Bung Keng, sabar dhisik Keng. Sembah nuwun Mas Dledek kembali. Ayo Mas Karang Taruna. Asik. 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 Cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apik duit kantongan, wayah apes utenku krasa kroncongan. Muda laras lho. Macet yo.
esok rezekine tambah mlumpuk woe tambah mlumpuk woe tambah mlumpuk woe tambah mlumpuk woe tambah mlumpuk monggo Mas Yanto iki kewagian Sugeng Laras. cukup kanggo sandang lan pangan tukang tambal ban rezekine untung-untungan apes wedengku krasa kroncongan wah iki mesti rezeki teko macedot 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 kan pecah maneh esok rezekine tambah mlumpuk woe tambah mlumpuk woe tambah mlumpuk woe tambah mlumpuk woe tambah mlumpuk sederhana aku ini hanya anak singkong
kleru rasane. Apa-apa. Kau bilang cinta padaku, Sepatumu dari Itali. Terus no. Kau bilang Wangeli. gengsi, semua serba luar Ngomong. negeri. Ayo Pak Benyain yuk. Manalah mungkin mengikuti caramu yang penuh hura-hura. Aku suka jaipan, kau suka disco. Aku suka singkong, kau suka keju. Aku dambakan seorang gadis yang sederhana. Aku ini hanya anak singkong. Aku hanya anak singkong. Spesial pemburu sinden Mas Bungkeng CS Mr. Randy salam kangen Pak Bayan Kanten iya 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 Saben ku nyawang fotomu rasane sliramu biyen nate andom tresno bebarengan ning gedung amba saiki aku damel Bapak Sugiamto, kula cocok mboten dadi mantune jenengan. Mas, iki enek panyuwunan. Mas Edo mau nyanyi cuma kamu, nanti mau nyanyi sendiri. Oke, urut ya Mas. Satu persatu. Kowe iki teko cocok apa ora? cocok Pak Bayan Kanten supaya matuk pokok iki ya lanjut Panyuwunku mring sliramu rungokno nangising ati iki lewat angin wanci dalu aku titip salam kangen jroning ati yo Monggo Mas Yantohi kewagian gantungan Sugeng Kelaras. Bong Sastro Mr. Randy Mbak Fitri Mas Esa Putra Mandiri salam
kangen. Angger pemburu sinden saya wengi saya gayeng. Ya. Ya Mbak Anggun. Panyuwun kumring sliramu Yo, digodha katresnan. Biyen aku lak wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wanci panglong tanpa abot pedeng dedeng ri nasa ayo mbak sapa kaya wong kelangan peto adelek wekasan urung oh alah tak suwun marang siramu mbok ojo kalau apa toh jiwamu muda laras biyen aku lak wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wanci panglong
Rinoso Jenguni sing tak tresnani Rina wengi mung tak mimpi Aku ora bisa lali mung sliramu pamujan ning ati aja tetegel-tegel ya jenguni. Iya. Neng opo sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa. Atiku karang-karang debutiku layu Bunda Fitri Mas Basang Pamungkas Tania Jaya. Iki Mas Tri ra nonton belum? Jenguni sing tak tresnani Dina wengi mung tak impi-impi
Alaju lor ati loro rung marenane ketemu. Loro ati loro. Kurang apa aku iki dadi wong Kurang apa aku iki nggonku ning nyatane sliramu larani ati tatu ora bisa ditambah mripat iki ora bisa tak gedheke yen karo sliramu jejer dheweke handom tresno ngumbar nafsu ning asmara lali aku yen gandeng wanita liya wis milio tresno aku apa dheweke wis milio dadi karo aku apa karane dola kali mung gawe kelone rasa tresno sliramu ra bisa jaga wis milio sayang aku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe kelone rasa tresno sliramu ra bisa jaga Ayo Mbak Anggun apa Mbak Wulan ninggal katresnan. Monggo Mayantohi kebagian ninggal katresnan. Nangis sajroning atiku nalikane sira ninggal aku apa siramu ra krasa aku kudu sabar tak suwun rina lan wengi muga-muga Gusti ngijab Anggonmu bali bisa kumpul kaya tuing nguni jaranan
Teten Sugeng Laras Danelo anak mantu. Mas Edo monggo. Girohos pamrutan tuan rumah mekaten lagu pamungkas saking kadang-kadang Muda Laras wonten kirangipun nyuwun pangapunten makarya sarengan keluarga ageng JSS 87 audio Sanmala video syuting wonten lepat nyuwun pangapunten pinanggih malih benjang siang kanthi panutup ngatur billahi taufik walhidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.